ceritanya tambah suwe tambah seru rek. Jadi wis gak usah khawatir, untuk episode-episode berikutnya pasti tambah seru maneh. Sak durunge Probo pamit, Probo duwe parian. Ono Mayoret mangan blinjo. Nek kepingin ngecat gawe Emco. Emco cat kayu dan besi, mengubah yang biasa menjadi luar biasa. Gak usah kesuwen tak kei parian maneh. Moto ngantuk gak duwe izin. Urusan batuk ingat Konidin. Konidin OBH efektif meredakan batuk berdahak. Sensasi minyak garai cool. Dingin rek. Pokoke Probo ngelingno sampean kabeh, urusan batuk ingat Konidin. Wes yo sampe sakmene Probo pamit, sak durunge pamit mesti Probo ngekei video parian kiriman teko pemirsa. Kaya apa? Videone kaya ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Ojok lali yo, Lur. Aku nduwe parian gawe panjenengan kabeh. Salam kenal saka Cak Biung dari Surabaya. Rupo elek rupane telo nak Joyoboyo bareng ning tini. Ojo lali rek nonton Kangen Kartolo nak JTV Surabaya dipandu ning Proborini. Tayangi rek setiap hari Kamis sampai Jumat jam 6 sampai jam 7 sore. Ojo lali delok yo lur. Kesel lur aku lur ngene iki nek corona terus. Ayo lur, ojo lali nggae masker, cuci tangan dan protokol kesehatan dilakoni yo lur, ojo lali.